sekolahan, cah-cah dolanan karo ngenteni guru nitiko. Cah-cah kok rame men. Gurune teko, gurune. Yo ta. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cak, tugas minggu iki lan minggu ngarep gawe drama lan kelompok ya. Saiki Reva boy Haikal Ian. Dadi sak kelompok ya. Ya wes saiki diskusi nese Ibu arep enek rapat ing ruang guru. Wassalamualaikum. Kabeh podo ngumpul ing panggon Ian. Iki nyapa to kok kodorene kabeh. Walah, sak kelompokan ambyar kok ngene, marsih pol. Piye iki kelompokane? Sembarang manut nomaku iya jam piro? Jam 4 ngono piye? Enggak kesorean yo, jam 4. Ora lah lek kesorean. Ya wis lah jam 4 yo. Oke. Res setuju ra kok. Ya wis lah manut. Oh iya. Ndi sih? Rev, kali kelompokan. Halo, Boy. Oh Reva, Kenapa kamu banyak sekolah? biasalah males. Pinter enak tugas drama bahasa Jawa lho. Engko sore kelompokan nek omahe Haikal. Rasa kelompokan kok dolan ae nek Taman Dayung ngono lho. Ya wis lah manut aku. Ya wis. Assalamualaikum. Haikal. Wis teko. Iya ya. Yo, sik. Nek dhisik Haikal kok randang metu-metu. Gek cah-cah durung enek sing teko. Koyoke aku diprank mulai ae wis. Ya, Raya. Ya, Raya. Iki ditani kan metu. Lapo jam ini? Lho, telat ta? Jarene cah apa jam 3. Loh, dari sopo? Jam 4 yo. Kecepeten berarti aku. Loh, iki dinteni suwe lho, dinteni Raya dek kertu. Ayo budal. Ayo budal. Jancuk wis ngagati ngeten cak suwene. Kamu kecepatan mau. Wis, ayo kelompokan. Ayo. Ayo. Ayo ndak dimulai. Reva karo boy piye? Mau cah tes lewat kene lho. Wis darno paling entuk nilai 0. Awak dhewe songo-songo. Kacau angka 1 saya. Wis mulai. Ya ayo. Yuk. Cantiknya buat bibirku tak berhenti tersenyum. Akhirnya ku Ing sekolahan. Ayo tugas drama minggu ini dikumpulno. Kelompok mulo dereng. Nyapa ora durung, ora kok gak cukup ta waktue. Kelompok NTT kelas boten turun dari kelompokan, Bu. Nggih, Bu, Reva kali boy mboten turun kelompokan. Sing jenenge Reva karo Boy rene sik. Le, gawe seragam kok koyo ngono, tomboke dipenakne sik. Nggih, Bu. Wis apa bener sampean ora pengen melu kerja kelompok? Nggih, Bu. Ya wis sembarang lek raine nilai sampean bakal tak isi 0. Nggih, Bu.
Cah-cah pun nongkrongin barep kelas. Iki mentok ra enak gurune iki. Enak rapat paling wis jarno kalau saya coba nek. Ojo. Ing sekolah. Tukang enjing, Bu. Ayo saiki tugase dikumpulno ning arep yo wis 2 minggu lho. Nggih, Bu. Iki tugas nomor kula. Iki kelompok 1. Nggih, Bu. Cah, iki Bu Yeni wis mari nek nilai langsung disebut ae yo. Kelompok 1, kelompok Haikal Wandi Ian Raya nilai 90. Nilai Boy karo Reva 0. Lho Bu, menapa nilai 0? Niku kan tugas kelompok. Lah minggu ndek wingi Haikal matur lek sampean gak gelem nggarap tugas engko tak telepon bapakmu lho. Ben bapakmu ngerti. Lek sampean nek sekolahan gak tau nggarap tugas. Isuk ngene iki enake maca koran. Tok viral padahal biasa. Telepon. Gue anakku iki. Ya apa? Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, kula gurune basa Jawa nripun Reva badhe ngatiripun mirsa amarga nilaipun Reva katang nole. Mengki kula ngaturaken anak kula nggih matur nuwun, Bu. Ref, ini Ref. Bapak mau oleh laporan tekan gurumu nilaimu 0. Kok iso nyapa pacaran ae ta? Makanya aja pacaran ae. Tak keplaki nek bapak ngoleh awakmu pacaran piye? Bapak ra gelem nilaimu 0, kudu oleh nilai 100. Nggih, Pak. Ya wis, mlebu kamar. Walah, aku oleh nilai ya kok mek 0. Padahal iki ya tugas kelompok. Kudune siji apik ya apik kabeh. Mbok ya mikir aja jalan terus. Ora ono tugas. Nyesel. Oi, boy. Oi, Iki nilaimu pangkat 0. pengen jane aku menakake. Tapi piye carane? Besok njaluk karo Reva, njaluk sepuro. Nek cah menawa cah gelem ngewangi. Yo mon, Ya wis. Saiki keputusane awakmu kabeh tak balik sik ya. yo suwun-suwun. Yo. Ya Allah, aku kok entuk nilai 0 yo. Ref. Oh ya kok boy. Awakmu ra getun yo, awak dhewe ra melu kelompokan malah dolan terus ae awak dhewe. Sasane betul sih. Yuk sepuro ning Caca yo. Ayo aku ya pengen gak sepuro nang cah-cah. Marani Caca yuk ning kelas. Ayo. Nyapa rene? Arep njaluk sepuro Mas. Iya enak gak sepuro. Ora percaya. Walah dhewe sak kelompok aja tukaran ae meneh sesuk dek omah kelompokan ae ket awal ben boy karo Reva untuk nilai. Setuju. Lah, aku setuju pisan. Wis sesuk kelompokan yo. Oke, suwun ya. Yoi. Peh, iki boy karo Reva nendi iki pera teko-teko ngapusine apa piye? Wis to, sabar. Engko bakal bocah teko. Gua arek. Sepurane yo catelot. Wis ra apa-apa ki yo gendang garap iki. Wis kok ndi wisan. Ini bukumu bukaan. Iki lho, ini yo. Ya wis. Ya marah. I'm wasted.